Lah kan gak mati Wanmi. Ya cepet-cepet. Mecoh nih guys. Nah udah matang nih guys. Iba apa yang? Orang nangis re. Balik lagi di channel Mambut Official. Anjay. Oke guys, hari ini aku mau ngeprank Ayang karena Bendino dengan Iwa. Ayo kan, aku pengen ngeprank tak goreng ngambil aku Iwa kan. Jadi aku harus bikin Ayang supaya keluar. Suruh beliin es cimai yo kan, sama kan mumpung durung musime rambutan kan. Nah, bene golek keliling bene suwe metune, aku mau suruh beliin rambutan sama es cim. Ayang, tambahkan air jika diperlukan. Beliin es cim ayang. Apa? Es cim. Buat apa? Digawe slolop, ya dia gawe maem to. Zaman kan lagi sakit, tuh harus penjual es krim buat apa? Enggak, aku nggak sakit. Bikin video apa? Daily vlog. Tentang? Tentang aku pengen dibeli es krim sama rambutan. Rambutan? Ya saya kira musime to ya, mau jual aneh-aneh. Duh, katanya nggak dituruti, nggak ditumbas no. Iya tak tumbas no, cuman saiki duduk musimnya rambutan, neng golek rambutan neng di bawah neng sawah neng bakule rong enek oh. Ya wes garo, kudu digolek no. Mending es krim aja dua tak tumbas nih saiki. Mau satu tok pengen nih. Ya wes satu tok aja apa ya? Iya ambil rambutan. Ya wes tau usaha nih yo. Ya iya. Cuma iki wane aneh ngidam yo wingi musang, wingi garangan, bareng ono iwak cana. Terus saiki njaluk rambutan loro musime wingi njaluk pencet. Urung wae pencet, kon ngenekne pencet. Kok iso wes ndang. Betul, beli es cim. Ganti suale. Duh. Gak ganti. Yang ngarep tok elo yang, yang ngarep sopo sing ngarepe nyawang. Aduh. Lanjut. Oh, berarti aku nang ngarepan tok nggih daster ora opo. Lah iya wis ndang ganti. Tenan oh. Soalmu sesuk ge turu musang ngono sesuk. Tenan. Ndang. Duite piro ya? Udan lo. Lo yo ngono udan-udan aja lo ditukone. Nah, mumpung ayang wis budal rek karena suwe golek rambutan angel, langsung ae. Nyonyo mikmu. Ada info apa ini, guys? Kita mau goreng iwaknya Mamun. Kamu juga Wani Di prank aja iwaknya aku lebok no neng bak oh. Mari no aku tuku iwak gabus biti goreng no maksu oh, iya. Kok iwaknya hilang yo. Yes, langsung yes. Asyik okay. Gue cepet gue selalu balik wangnya. Lah iki lho rek sawangan iwake. Bayuh kene kok ngini iki duwete entek digawe tuku iwak tok. Gregeten aku. Delok ana mari iki lho, tak goreng ambek aku situke. Ayo wis cepetan. Lho cepet. Kalau ada sik. Nah, wis pas iki rek. Gas. Iki nyatek lho, guys. Kene. Enggak salah iki. Ya ora kon. Wani wis pokoknya. Kurangi ku banyune mencemolot di mbak re'e wis tak sini ya kurang kayak gitu eh apa kan nesu tak goreng pisang ya ku ada wan lah kan gak mati wan mi ya cepet mencuri kan. Kita dendekan dendek. Dendek wis dendek. Enggak apa-apa to ya? Enggak apa ya, sebenarnya cek dikuras mamin kok. Wis. Wah, dini kok arek mencolot. Iya. Ini cepet.
Nah guys, iwak wis tak cemplung lagi nih guys. Waduh, iwak lagi mencolot ya opo. Ini kok bener wis mati iwak ya. Ayo, dadah. Ki aku wis tuku iwak gabus mang. Tapi aku wedi guys. Ini si urep iki lah. Bodoh tuh persis tuh iwak. Nah nanti sing tak goreng iki ae. Engko lek tak goreng sing ku tenanan rek. Waduh, regane rek. Duh. Apa sedih iki? Iya. Kayak lele ya? Oh iya, persis ya. Ukuran ya padha terus. Yes, asli ya. Yes, iya, duk. Ayo, karena aku gak wani mbeteti iwak, jadi Mak Sul ayo. Ayo kita minta tolong Mak Sul. Mak. Saya orang kutungan Mak Sul. Oh, iwak kutuk. Oh, iwak kutuk. Dinapake, Mbak? Digoreng. Oh, digoreng. Heeh. Okay. Kita enggak maksul. Nah. Okay, kita minta tolong maksul, guys. Nanti Mbak Teta ya, Mak ya. Oke, guys. Siap. Si urip lho, Mak. Si urip kan di rutuk lah, Mbak. Dan iki Mbak mboten nyidam. Enggak. Aku arep ngepreng iwake tak goreng lho. Oh. Wow, oke guys, kita langsung goreng. Anjay. Bismillahirrahmanirrahim. Oke guys, kita tinggal tunggu matangnya. Nanti lah wis digoreng, kriuk-kriuk ya kan, sedap langsung. Nanti pasti Mamnoy langsung lahap ya kan. Anjay. Nah, udah matang nih guys. Enak ya ambune, tapi aku mau makan gede aku. Taruh sini guys. Nah. Wah. Enak ki. Nah, wis mantep ya. Terus minumnya nih. Warnanya biru guys, gemoy ini tak kasih bunga telang. Nah, kita ambil nasinya dikit aja karena yang enggak suka makan banyak katanya diet tetet. Awak ya koyok gajabo ya kan. Nah, kita tata di sini. Dadah. Dia timku. Di. Apa sih iki lho, Nyong? Di rambutane kok loro. Ora rambutan. Wong yahene wong urung musume rambutan nggolek rambutan ae. Isone. Kok isone, kok isone? Gak tanggung jawab rek. Sini aku iki. Tuku loro aku. Kau apa? Wes itu. Yang sini. Apa? Sini. Ah, mencurigakan. Orang kan. Apa? Kali kesandung. Napa? Wis. Aku masak ayam kesukaan ayam. Oh, enak yang pah aku beri miliki enak lho. Apa ya? Salang ke menu spesial. Oke. Dede pokok gak rewel gak apa-apa wis. Iya, cium sih. Yuk, Mam. Ayang mau, Mam? Mam. Mana? Ayang tutup mata sih, Dang. Ben surprise. Wong iki lho aku sok ketok. Yo, ora apa-apa to, Dang. Wis. 1, 2, 3. Dadah. Dadah. Wah, enak ya, Bunde yo. Anjay. Sambel. Iwak apa, Yang? Kamu mang tuku nek baku letek yang wis blonjo. Mbak Tutik to? Wah, kok tumben sapa sing masak? Aku mau dewangi Mak Sul. Eleh sampai anak iso masak. Jangkrik gede iki, Yang. Iku apa iki? Mbok apa mang jenenge yo? Arapaima balene. Kok lek arapaima, arapaima iki sak
babon sak ngene sampeyan niku lho. Iki paling iwak lele paling. Lele yo. Oh iya lele. Kayak lele koyo. Tapi kok bisa enar sediambunya segini. Anjay, makasih ya yang. Iya. Pas banget aku rumah em. Kamu ini semangat dah? Udah tadi. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Tak coba yo. Mm-hmm. Sing gak sambel sapa? Maksul. Oh maksul. Kok tumben biasanya. Wih, enak yo. Ikannya lembut yo. Rawennya. Anjay. Tapi ono. Ono line yang. Ini jenenge iwak atene gawe rine. Ayo mau lek bersihin kuwi yo. Dilak iso rine. Mangkleke urine dilak situ-situ. Enak tapi. Enak. Tapi rine akeh lho. Tambah sambel. Bismillahirrahmanirrahim. Serius, ini enak banget yang. Ah, enak rine yang. Duh, ya apa sih? Enak rine, sumpah. Lihat. Biasanya kalau lele ada telurnya yang. Ini paling telurnya. Pas. Emang mendoknya apa? Mendoknya itu? Manuk deh, manuk. Emang iwak duwe nganu, duwe mendok. Punya. Mendoknya kalau belum di dimasak pas lagi hidup itu warnanya kuning. Nih lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Enak poli. Wow, ini paling enak di bagian ikan itu, telurnya kriuk-kriuk. Aduh, jampet. Coba. Enggak. Kenapa? Enggak suka ikan. Enggak suka? Sukanya aku. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget, sumpah. Bumbunya pakai apa? Bumbunya nganu racik. Racik dia, Be. Ikan goreng. Sing ngeracik siapa? Racik ikan goreng jenenge, waduh. Oh, berarti langsung instan. Iya. Kayak enggak semasa sama ini. Cemen-cemen kan enak tuh. Asin enak yo. Sumpah kriuk banget yang. Nah, kalau kurang tak goreng-gorengnya sesuk yo. Masih ada. Ada banyak. Ini bakal ada enggak ada? Ada. Tawani yang. Enak kok. Nih endoknya yang. Tuh. Endoknya kok ndase yang. Kok ada yang berasa? Itu tenggorokan. Gila renyah apa lagi? Kenapa? Enggak fokus mengaku mas nih bang makan. Tak tulang lah? Enggak. Terus warak aku, mimik aja mas. Enak banget, mbah. Yang tak ilah aneh yang. Ini apa ya? Lek ngubah cek enak. Jumpa kerut tangan mas. Serepopol, karena nggak habis cuci tangan. Wah, panas banget sambelnya. Duh, sambel kok panas sih lo? Maksudnya, maksudnya sambelnya pedes, ikannya panas, cocok. Gak amis ya? Enggak, karena kalau udah digoreng gak amis. Enak sekali. Persis sih wasing yang Cilacap biar juga. Abahku biar almarhum sering banget cari ikan gabus kayak gini terus dimasak pas dan rawonnya tapi ya gue apa? Iki apa yang? Apa iman? Sumpah, tenanan yang apa? Iwak gabus iya, paling iwak gabus paling iya yang? Tenang ya. Sebentar nusik wes. Yang nandi yang. Woi. Nandi. Bo. Enggak ngecek aja. Untung enak ya. Si Ono, masa aku kata goreng iwak iku rek. Tes. Woi. Yang apa? Kok ibaratnya enak yang? Duh, oh, no, paling enak di pojok senangannya adus kan lo. Sumpah gak enak, biasanya langsung digedor-gedor ini langsung mencolot ini yang. Yang tenanan yang apa? Bok goreng mau tuh yang?
Ora, lha aku tuku ndek bakulete kok. Alah, tenanan yang jancuk. Gak enak iki buktine nyandi, gak mungkin mencolot kudune kaget-kaget nang isor kene ya. Lho, ya gara aku, paling gak mencolot mambungi terus rono-rono. Lah wong mau isu aku sik makani, kok usuk gak enak lho gak. Sing mbok gorengmu apa? Tuku ndek bakulete. Gak mungkin. Ayo teleponan Mbak Tuti kok ndang gak percaya aku. Yo wong saiki wis tutup pisan bakule. Yang tenanan yang ki aku tuh mbasi wae larang lho yang masa digoreng ngono yang. Ala mek piro iwake. Berarti tenan mbok goreng. Ora. Nah terus nang ndi wae aku? Yo mbok mencolot. Nang ndi wae aku iki? Mbok larang. Mesti sampeyan lho yang aneh-aneh ae. Wong aku ya wektune mesti enak dingge sampeyan. Olah ini apa? Benino yang di rumah mati yuk iwa ayo kok. Ya, tapi kan lah bengi aku harapnya bubuk yang ngeloni sampean. Elah gak bengi tok. Oh, lah turu yuk. Gak kerasa waktunya mero-mero isu. Yang tenan yang gak ono iki lho yang. Gak ono paling ngendek longan kono mencolot areke. Ora ono sumpah lek mencolot kuwi langsung ning ngene sandinge. Apa mesti saenek suarane kloget-kloget kono kuwi yang. Yang tenanan yang. Jancuk iya tenanan lho jadi goreng ono to yang. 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 Apa? Cuman goreng tenan ye. Ora. Lek ku ngopeni lho wis suwe yang. Yalah, oh, iwake ilang ae nangis tukune. Yo bukane masalah tukune. Kuwi tuku yo nggih duit, regane yo lumayan larang. Kuwi dinge tuku beras iki iso dinge setengah tahun. Lah kan ku iso kan dipangan. Lho itu dipangan ping pisan tok dipangan wong iki dipelihara nih buat investasi nanti kalau udah gede itu bisa dijual lagi tuh. Enak gak? Ya enak, tapi kan aku ngerti wah ono kuwi iwak enak, tapi ngene iki ojo dikonsumsi. Ini wah hias ini. Alah, ono-ono iwake mencolot paling ngo. Nang dia. Ya. Karo aku mencolot paling. Oh, jadi goreng to yang. Lho kan wis pek. Berarti digoreng tenan mau. Oh. Yang. Mbok goreng tenan. Sumpah. Yang. Berarti sinta panganmu iwakku. Iya. Sumpah. Lah, wis gawe enak arek. Cuman yo arek iku mencolot-mencolot dek kene. Tae mencolot-mencolot tae iwak iki ngelangi ora mencolot. Lho iya yo wi yo. Mang gak ditutup, mari mangani mencolot terus mati. Yo wis aku. Mati opo? Wong kuwi iso hidup di daratan selama 2 jam kok. Iso urip di darat, iso ndek air. Ono air, mati arek. Oh si joli akeh gak trimo aku. Lho sing mangan sopo? Lah sing goreng sopo? Berarti mangane sakno yang ayo iwak. Oh, berarti lek wis mencolot teko kandang, gak apa-apa digoreng. Titenono musangmu tak goreng yo. Ora tau mencolot to. Iso tak buka, engko tiba-tiba ning njobo tak goreng ak bete ti yo. Kok iso ngene lho. Jancuk yang ya. Balekno ndi asmi yo. Wes, bontekno kan balek. Tapi sapa sing salah ngono kuwi? Sampai digoreng ngono kuwi. Lek gak seneng karo iwake, rasa seneng karo iwake. Iya, kok seneng. Mau wes aku. Maksudnya ojo dikae, ojo digoreng to. Wong wektuku ngene sampean juga kurang-kurang. Alah, bendino salah ngopeni iwak. Lho aku gorengane yo. Jare mang sedina sitok iki lho sesuk yo. Eh, galo te, cok. Aku yo ngopeni iwak sampai gak. Lah sampai gak opo? Sampai gak. Wis warek ndang mumbul. Aku ngopeni iwak ngene iki lho. Ora kae. Gak iki mesti ngeprank iki. Cantuk iki. Ora. Dile ndi wae. Yang, neng diang. Yang. Apa? Ampun mohon balikin ikanku yang itu regane rada larang iku. Piro regane?
Ya larang pokoknya tidak bisa dinominalkan dengan uang. Wes, berarti lek iwak larang iku kok vitamine. Wes ta lah, wes meneh, wes waras sih gak pilek meneh iki. Ya, balik no iwakku jangkrik mesti mbok delekne iki ndang to. Lek gak delekne kan delekne nanti gak di kolam. Bocok-cok. Gatel sih berarti. Mari mangan turu arek iki. Yo yo tak duduhi wae. Ayo. Tak cekelne lho iwakmu. Ayo. Yo nangis arek ere. Ora nangis rek. Ya Allah. Ora iwakmu lho tak delekno. Ayo tak duduhi. Sama delendi. Ayo ayo tak duduhi. Ayo. Asu. Ojo to areke turu, ayo ayo. Endi? Kulo iwakmu. Nang ndi? Santu! Matane gedhe, nang sikil bajingan. Eh, mambu sabun iki matane to areke yo ora pecah iki, cuk. Sopo sing duwe jol bone kene? Duwi. Matane. Ya, matane iwak dilebokne kene bangket mambu kapori iki ya. Ayo, atuh sik. Oh, ini mau lho. Iwak larang ya. Tuh. Oh, yang rara. Cari iso hidup dek sembarang. Lu tapi ojo nele banyu jeding kancok. Ojo banyu jeding ngene ya. Dicatek. Yo enggak, kasihan nanti kalau bau kaporit. Rek kok gak jelas. Iwak dilebokne kene. Ngger. Kancok cemberut goblok. Wes, maaf yo. Maaf yo. Ah, tane PC yo sama ne. Ran. Oh. Ayo cok gelut. Ayo. Gelut. Mesane tak goreng. Kan gak sido tak goreng. Lepas semua iwak. Gak bisa sapa sing goreng. Tunggu. Mbak nang ndi? Nek wong. Ora pusi, paling sing cilik mau. Ora. Wong iwak e gedhe ngono lho. Lengkap. Nah, tukut kok nang ndi, weh? Tukut nang uang. Wes opo? Ini uang. Untung ora mencolot yo. Ora mencolot WC paling tukut. Cok dibaleni nang, kok musange sama tak goreng lho. Wega. Kayak iso musangku sik cilik kok. Untung ae, Pak. Gacauan kue wi. Stres wi. Cok malian cok. Sawangan tuh mau cok neng. Darah senengannya adus kok. Iku kok iku lo senengannya. Orang kayak gendeng malah saya stres kayak sawangan guru-guru sama lebone jedeng. Ambu kapori tapi banyu PDAM iku. Ada apa-apa saya tidak tidur tok ayo kok. Terus podo sama ada bone banyu kapori piye. Neng ono kolam renang ono kue megap-megap to. Orang aku tak tahu renang. Arek kok e. Oh, ditan ono sok gentian tak prank. Tan ono musangmu tak goreng, tak etet-etet yo. Di etet-etet.